uwa berkat maksudé greh budaya karana luhuring budaya pinangka ukuraning jiwa Jawa katentreman saha siwirasaning Gusti kang hamur bojagat mugi tansah kapatagakaken dumateng panjenengan sadaya lan kula wadon sagung dumateng Lalu dumateng kersa panjenengan para sesepuh para pinisepuh para jisepuh ingkang hanggo mas bukti dumateng tokoyaning kautaman ingkang sabukuman lagu-lagu dumateng kersa panjenengan para pangarsa pangembat maut wasisaning praja satriyaning nagari pangarasaning wilayah kang mungku pandam-pandaming prakala tasih kang sirote kang saking para tamu kakung saha putri parayantung ingkang maha pengirah Bradawa-dawa pangandika saking kersa panjenengan bobot Jaimin Ibu Soyatmi jejer pambira ingkang kita ngaturaken mengkaput rantaman ingkang tata cara prasta gati ingkang nuju wonten ing malem midodarènipun bobot Jaimin Ibu Soyatmi paringan tasbih tulus Amewa Osutama Hargyasi wisudan tali dharma wis saking dedawanipun Rahayu Yuliana sarjana ekonomi kang kepareng bakti kang jatuh keramik lan bagus Ferry Susanto atma jejari saking Boko Parti Buwarni kang pitalam saking Tetinggo Dumapolo Karanganyar Paktiani kalenggahan talun nika nuju ing malem midodareni kaleres dinten tumpak manis manggut ratri radit jenar Sabtu Legi malem Ahad Pahit Katiti Suryo kaping 13 wulan Juli Leggai Warsa Klahewu 16 sateripun pawira ngaturaken mengganggu tratamaning tata cara sumangga panjenengan sadaya kula dherekaken munjukaken rasa pangalemana syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem Allah dan ingkang hampura wonten Gusti Pangeran sesembahan panjenengan lan saking sih wilasanipun madyaning kalenggahan menika saged tetunggilan wonten ing sasana wiwahan kanthi manggih ing kawilujengan rata maring tata cara kang wis karupa dening pangarsaning wiwahan kirang langkung pratelanipun mekaten tata cara pisan pambuka kalajengaken matining tata cara ambali pambagya paraja wilujengan rawuh tumrap kalajengaken matining tata cara tumedhak ing Sekar Puspita Desa Kembaran nuring mangki saking keluarga Jaimin Ibu Soyatmi anak jangken ing malam midodari kanthi tirakat katuri rawuh kadang-kadang karawitan mudi laras bayuni kinarya canggak lenggah anggenipun caos sungguh dumateng para tamu kakung kang sarta putri saking para tamu kakung sarta putri mekaten menggah rantamaning tata cara prasta gatiwangan nuju midodari ingkang kawengku bobot Jaimin Ibu Soyatmi kalenggahan dalu kang piniji suruhan nyuwun saking ingkang hamangku gati kersa panjenengan tansah anggen tur muju mugi kalsaning sedya purwa madya dumugi wasana madya rahayu tanpa ridu wilujeng tanpa waktu nuwun